anyo maweh rarasranan driya Adicuni ana dawuhmu apa wak ning gondel? Ya ana yaene wedange kok ya urung metu ya Adicuni. Nganti ya ana yaene mau udat-udut wae rasane ning telak kaya dene ana rine. Mongko ket sore meng aku wis ngomong karo kanca-kanca ngene aku munggah ana ing pasewakan engko omben-omben kutokne. Teko sayaene yo. Mok sajen iki mun mangan sajen. Pengkeane akeh. Akeh apa? Aku 3 dina ning kene pek gedang barang. Kaya padha keselianeng to. Dalang kok ngewangi pek apa? Pek debok barang. Geser terup ya dalang ya melu. Lah genahe piye? Aja mikir genahe, aja mikir genahe. Awake dhewe ning kene iki dadi santri. Mung bekti karo para kiai lak ya ngono tadi Joni. Iya. Anak Prabu. Anak Prabu Distrorastra. Lho nggih, kula wonten dawuh sangat dipenemban. Kabar kang wis sumebar warta kang wis rata tak mirengake mbok menawa putramu Jaka Pitana wis kok dhawuhake uga dadi Ratu Anom kuwi bener apa ora? Lho nggih. Sangat dipenemban kaleresan dawuh paduka sangat dipenemban ngene. Eling dan elingno. Mbok menawa rikala kang jumeneng dadi ratu ana kene kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Kang mitungkas mbok menawa bakal titip wong titip kuwi adile balekno wong utang kuwi adile nyemayani. Nyaur Sengkuni. Lah kanca kula nika utang niku nggih nyemayani. Nyaur niku nek duwe. Kanca-kanca nika srek ra duwene timbang duwe. Anangger kula wonten dawuh. Yen to diteliti kanthi permati mbok menawa sak sedane sak surute anak Prabu Pandhu Dewayana kang lungsur ke Prabon kuwi para Pandhawa sing dadi ratu kuwi Puntadewa lak ya ngono sekedap ratu menika ingkang nurunaken ratu lak nggih ngoten ya bener sinuwun Prabu Disrorastra menika dinten menika ratu napa mboten ratu menawi bapakipun ratu menika putranipun kedah
urung